Yukat, ayo iclik. Sak menika barangi sampean sepiro, Mas? Kok arepe ngejak aku iclik? Senenganku barangnya gede dawa atos nongklang berurat lho sak menika. Jel sepilan barangmu, Mas. Sak menika bathukku semelenget dan entah kenapa ndak paham kok iso semelenget ini terus nyapo. Kenapa ada apa? Sak menika musim dingin mundak 2 kilo. Dadi swidak loro sak menika. Piye, Mas? Dah nari iso blok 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 blok. Enak deh, enak, Mas. Wong rade dosa ngene iki sak menika lek bodo karepe nyapo, guys. Kok bingung aku ngene iki. Sesuk ki aku arepe nyapo ngono lho sak menika. Metu ra tau, dolan ra tau, kanca ra gablek. Arepe nyapo?